kembali dibuka. Wah, kurang pisan. Yo. Hei. Oh. Oh iya, Ranto. Ya, ya sing penting ya guyu karo goyang. Yo. Ayo. Sekuat tenaga. Oi. Iya. Yo. Ayo goyangannya yo. Ya. Yo. Ganti nih tenaga baru. Dari Tulungagung. Karo guyu karo goyang. Guys. Tinggal pilih. Lamun weruh sliramu. Sing dipilih batin iki anane tanganku. Rasa tresno kang kandhek. Yo. Mikir ati kurang 2 kali sabetan. Awas. Nek dodo yo menyok, nek geger yo menyok. Yo. Awas. Saben wati tansah anggodo ati. Hati-hati, wasit dar harus ditengahi. Nanging Jela. ati blok. Yo. Awas. Bukan Yo. Oh. Awas. Yakin. Gantian yang nyabet. Yen kadulu nanging cakep sakroning atiku. Yo. Lo. Gonku nandang reno Sekuat tenaga. Iki lo dadamu. Awas. Yo. Gasakno nengah. Ula sawasa bangendung. Datan omah atiku wis kepirun. Lo. Herjela. Saibo bunga rasaku. Lamun bisa kecapetan tenaga baru. Goyangane yo. Iya. Wasite karo joget ora apa-apa. Yo, negeni swasana. Ya ora leng kesayape. Cek ya. Timbang Ayo. kepecut. Goyangane yo. Hati-hati. Iya, perjanjian wasit. Awas. HP-ne dititip nih. Ojo sampe kesayape. Awas. Yo. Padha rong taune. Ayo, awas ayo. Rasa tresno kang Oyan. Wah. sarwa mikir Kurang 2 kali. Yo. Cedek. Kaya rapi saka jati. Ayo. Saben manci tansah anggodo ati. Dor. Nanging aku dodok ora apa-apa, panggah. Bukan Kurang pisan. Kemahan loro tresno. Ayo. Jangan dibano muber. Rasa muber. Dulu. Yo. Nanging cakep. Mandek wae Mas, mandek meneng. Atiku. Meneng nek kok ben sabet. Yo. Gonku nandang reto iki. Kinosrat santai malah lampai. Ya, gantian. Ula sawasa bangendut. Jatan
Saipo bunga rasaku. Pembalasan lebih kejam. Lamun bisa jatatan sirah. Cul. Siap. Ayo, ayo, guyune karo goyangane yo. Yo. Iya, awan. Yo, ya, yo. Iki lho. Goyangane yo. Lho kaya nada. Wis rasa ngoyak. Iya. Sendal Iya, ora pancing. apa-apa. Der jelak. Goyang yo. Ya, Tenang. Wasite dari gedung kuring. goyang Tenang. semangat. Kon. Yo. Apa-apa. Der jelak. Ating gawa goyang ilang. Der jelak. Di tatune ndi? Yo. As ya. Lho. Awas. Yo. Der. Ya. Podho elek. Ayo. Ayo. Iki. Tetepil. Lho. Ayo. Ya. Apa? Nek jelak. Hop. Selain medun. Selain panitia, ndak boleh. Ya. Tenang. Oi. Ya, tenang. Sekalian panitia, tenang. Enek bacite enek sing ngatur, biasa. Heeh. Yo goyang ayo. Wis der jelang kok, Dik. Ora apa. Tenang. Damai. Ora tatu, ora apa-apa. Yo, gantine tenaga baru. Wis. Salahnya turun. Ganti tenaga baru. Medun, sing lor rada medun, antrine peh mali nyepuk. Pak Tarjo. Sik tenang, yang lain turun. Yang enggak bersangkutan medun. Salah medun. Salah turun Mas, turun. Ada yang ngatur. Wes. Gak, wimu soal ringan, tenang. Wes der Mas. Wes jelak. Wes. Biasa dolanan pecut. Der jelak. Yo, musik. Sik. Ya. Tenang. Jo. Rokoknya habis sebelah utara. Yo. Rokoknya habis. Asyik. Ya. Rokok sebelah utara habis, panitia. Ambil joget. Oke. Ambil goyang. Yo. Tenang. Os. Yo. Iya. Terus sak rosamu der jelak. Iya. Out. Mas. Iya. Jangan no. Goyang nih mas, Yo. goyang nih. Ya. Hiburan goyang yo. Ya. Nih dari Tulung Agung wajah. Gantian. Yo. Iya. Iya. Der. Jangan no. Woi. Ya.
Kurang pisan. Yo, kurang pisan. Dodomu. Yo. Semangat yo. Siap. Ayo sore rame Sol. yo. Wasit, hati-hati. Wayang gede, dor. Yes. Yo. Hai. Iya, ayo, awas. Senyap, hati. Dan kamu, wow. Ngapet. Sopo iki? Oh. Wis sang geni dempit sengon. Yo, keprok. Rosamu wis kaya manggul sengon. Wah. Pepeten. Yo. Rodok nyedek kok. Mas. Yo. Yang satu kali. Col. Yo. Hati-hati. Hati dodokmu. Oi. Yo. Gantian. Bokane debit sengon iki. Loh. Yo. Sopo iki? Dari Wisang Geni. Yo. Sambut dari Wisang Geni. Hati-hati, pendian wasit. Orang yang ngacek orang ewa. Biar gak rame. Wih. Loh, metok dodone Pak D. Oh. Orang Pindo. Ayo. Persiapan roli wasit. Bapak Edeni, Ketua Bitaraya, dan juga Bapak Imam Mustaqim, Ketua dari Tulungagung. Sikili Dokane. Persiapan roli wasit. Menggantikan Bapak Solihin dan juga Kang Mul, yaitu Bapak Edeni dan juga Bapak Imam Mustaqim, Ketua dari Tulungagung dan juga Ketua dari Bitaraya. Yes. Iyo. Lek tiban sandale jepit cepot Pak D. Bedat ya 10.000 rumah kamu. Tiban ke sandal jepit. Sesuk persiapan ke sepatu. Yo, rusone yo hitung aja.
persahabatan dengan Pak Sahut yang dari Wisanggeni Sumrin Sangat Komitar. Terus pilih betul sekarang Pak Sahut. Sing dawa yo oleh, sing ndek yo oleh. Sing penting nek dhuwur. Keamanane tetap terkondisikan. Nyelot sore jago nyelot gedi. Pak Jadi, Pak Paisul, keamanan Joko. Hei, oh, ya, haha, siji, nang loro. Ora, opo. Singo, baronge metu iki. Bapak Nakrun gandenge karo Pak Cocok iki banyak. Wes, ayo. Nakrun gandenge makrum, tunggu lah tutup iki. Betul penuh tadinya ya. Satu kali permainan. Asik dibuat kantor. Bapak Ebeni dan juga Bapak Ramos Sakit. Monggo Pak Sahut. Iyo. Tiga kali nyambukan sudah selesai. Matur suwun. Salaman. Salaman. Api-apian. Matur suwun Kang Mulyono. Dari Cokro Baskoro dan juga Bapak Solikin yang dari Macan Gedung Kering Lundoyo. Ditoto Pak Jeni, Bapak Emo Sakim, hati-hati jago gede, jago ganas. Keamanan nih, Bapak Jadil, Bapak itu tetap terkondisikan. Semakin sore pertunjukan semakin ramai ya. Pertunjukan seniman. Ingkang wonten telepon Bopo aman ya. Semakin sore semakin Ki Demit Singon. Iyo dari Kuto Blitar. Ya dulur dhewe kabeh iki. Ketoke awake padha kentute iki. Padha jagungi. Ki Demit Singon. Bapak Karno, persahabatan karo Bapak Badi. Yo, ditoto, helmet begini. Nek urung siap aja didul. Nyebar godhong-godhong, Pak Takim, sabar Samsoro. Yo, kenal-kenali. Sing wis kenal diakrab iki. Demit Singon, Bapak Karno. Digoyang lho. Jago ngono kuwi gayane. Ayo yo. Aduh yo. Aduh yo. Salaman apian Pak Badi. Ora apa-apa. Demit Singon matur suwun. Nggih, ya, heeh. Jago lawas ben ditutu karo sak ngisor-ngisor iki. Ki sapa iki? Pokoke goyang ora apa-apa. Mari ora lara kene. Terus jaranan iki. Benjot jaluk jaranan iki. Benjot dari tukar kawruh. Persahabatan Mas Yono dari Wisanggeni. Oh, haha. Yo, ayo, ayo, toyo sore bayangane, yo, ayo Jot. Oh bang, nih patutnya Jot. Cocokan selamat datang juga hadir dan juga sungguh rawuh kepada Bapak Guntur Wahono SI selaku sebagai pembina Paguyuban Seni Tiban yang berada di Jawa Timur ya, dan juga sebagai Dewan atau DPR Provinsi Jawa Timur. Sekali lagi saya ucapkan sugeng rawuh selamat sore kepada Bapak Guntur Wahono SI selaku sebagai pembina Paguyuban Seni Tiban dari Jawa Timur. Matur suwun pripun. Benjot dari tukar kawruh. Iya. Ayo. Persahabatan Mas Yono dari Wisanggeni. Bireng. Tangkai digireng.
Yo, sing hati-hati. Ojo nganti Lino. Lino dadi awu ning garangan. Iya. Akal okol. Ukil ukel. Ulute tinggi. Lera ulet yo rawani. Adu ketengasan, adu kecerdasan. Yo adu kelincahan. Uri-uri budaya Jawa. Jos. Lewat petut sama diman. Lewat petut foto lanang. Iki sing garane kesenian tiba. Warisan leluhur nenek moyang kula panjenengan sedaya. Ya. Yo. Out. Asik. Yo. Pas. Iya. Wasit dipun gantos. Pak Adeni dipun gantos Bapak Faizul. Karena ada kepentingan di bawah. Disuruh turun oleh Mas Chandra ya. Iki lho dadamu. Nyo bau. Selamat sore dan juga selamat datang dalam Kapolsek Kecamatan Ponggok dan juga Bapak Dan Ramil, Babi dan Babi Kangetas beserta jajarannya. Matur suwun Raipun dan juga Panjenengan Bapak Guntur Wahdo SD selaku sebagai pembina dan juga di Wan Perwakilan atau DPRD Provinsi Jawa Timur. Matur suwun. Pas iki lho. Asik. Yo. Kurang satu kali cambukan. Yo, kacang. Kurang satu kali cambukan sudah selesai. Wasit dipun gantos Bapak Faizul dan juga Mas Iwan. Iya. Karena Pak Hakim dan juga Bapak Ediani ada kepentingan di bawah. Ya sore saya rame. Ya. Matur suwun Pak Edi, Pak Hakim matur suwun. Dipun gantos Bapak Faizul, Bapak Iwan. Pakai joget guys senenge wong akeh ganjaran iki akeh. Iya. Asik. Iya. Yo. Matur suwun Pak Edi, Pak Hakim. Bapak Eni, Bapak Takim dimohon untuk turun di bawah panggung. Ditunggu Bapak Guntur Wahono. Iya, iya. Iya, aku berdiri. Dan belas rong tahu ini. Rong tahu eret maksudnya ini. Yo, apa ini? Ganteng Wicaksono ini. Pendekar bertarung dari Kota Trenggalek. Mas Bondo Mardoyo. Persahabatan dari Kanigoro. Bapak itu masih hadir. Yo, Pak Urip, pintu yang sebelah utara ditoto. Aja kok unggah nih kabeh ngono iki. Ayo ngono. Yo karo Nabi goyang. Api-apiane Mas Bro. Kabeh dulur. Mas Gondo Handoyo. Dari Paso Pati Trenggalek. Ora apa-apa. Paso duluran Selawase. Iya. Dari Trenggalek. Sebuan karo dari Kanigoro. Kautar Manunggal. Ya. Ora popo. Eka kaya
adu rasa. Ayane yo beda-beda. Yang sementing sak jiwa, sak saliro. Uri-uri budaya Jawa. Warisan leluhur nenek moyang. Yo. Awas. Tuh. Matur suwun Mas Gondo dari Trenggalek. Masih bersama Kota Trenggalek. Hei, saturan karo Mas Nur Kakak dari pojok rukun. Saya turi saya rame yo. Regeng suasana dalan iki yo. Pamentaku nimasidate. Ditoto Pak Paisul. Pak Iwan ojo ndudur ojo sonsor. Tansah erotungan. Ing sarina sawengine bos datan kinggang sarambut lamun adoh daket ning ati yen cedak tansah molat sida asih Mido mimian mituna ayo nimat bareng ana tepi wati Iya. Masih bersama bos ayo iya jago neh iki. Cilik ora kurang akal. Gede ora kurang akal. Pagawani iki pendekar. Pendekar cilik dari tukar kawruh. Rio. Persahabatan dengan Mas Suryo Ningrat. Podo raja tebahe. Podo gorekane iki, podo panganane iki. Dua kali cabukan ora apa-apa. Kenek yo guyu, ora kenek yo guyu. Jago biasa. yo Sok kalah yo sok menang. Sok menang yo sok kalah. Kalah jenenge ungkal. Menang terus yo sedih, kalah terus. kentenan yo Yo, milih kentut sekarang yo. Sing dawa yo sing cek yo oleh. Sementing nek dhuwur. Aja arep main njupuk wong isor. Manut karo peraturane, manut karo taek ya. Podo singo barone kabeh iki. Sitok singo barone. Sitok macan nggih wong. Oi, ho. Surung dene. Wah, angel podo angel iki. Ora apa. Yo. Salaman abadian. Mas Suryo Ningrat. Yo, salaman abadian. Nggih. Sitok ae Mas Bro. Sitok ae. Heeh. Kowe to gampang lek kurang soben ning umur. Karangrejo, Tulungagung, wonten ing Cokro Baskara. Ya. Sing ngendang ya kesel barang, sing nampuh ya kesel. Wong sing ngomong tak saya. Ae. ayo
Karo goyangane yo Mas yo. A. Ki jago gedine iki. Iya. Pak Jadil, keamanannya Joko. Ayo goyangane Pak yo. Jupri, dibantu, dikondisikan keamanannya. Iya. Mas Rudi, keamanannya Joko. Karo guyu, karo goyang. Orang loro. Ora apa-apa. Iki Bapak Purtomo. Iya. Dari Mairan. Persoalan dari kota Tulung Agung. Dua kali cabukan. Iya. Ora apa-apa, podo jagone ya, Bro. Asik, asik. Iya. Ya. Layang lawas suwi gak tau metu. Heeh, rodok kaku lumrah iki. Apane sing kaku? Ya empuk. Sing ngerti kono dhewe no. Asik. Oh. Padha rasane iki padha kandhenge. Ketoke tunggal guru iki ya. Iya, padha ulute kabeh iki ya. Jan kudung ulang macan. Wi Rawiro Jayeng Palugon. Teguh tanpa keguru. Sakti tanpa adi ya iki lho. Salaman ababian. Pak Mur, matur suwun. Pak Ejene dari Kota Tulungagung matur suwun. Sok ben pedhok neh ning nggen Bungur. Tulungagung Karangrejo. Wis to. Penting ora enek unsur dendam. Dikanteni kanthi hati yang tulus bersih. Menjalin persahabatan lewat Pentut sama Diman Pak D nggih. Wis to, mantu karo penyiare penak-penak. Penak-penak wis to. Ki, padha ketuten neh iki. Dari tukar kawruh. Bapak Sikam persoalan dengan Lek Basno. Dari Singo Rego. Kadung lungu. Iya, urusane was iki lho. Siji kurang loro. Aku lunggah ngene iki. Jatuh loro tani. Padha nandur pari. Panjenengan usume iki ya. Nyunar kolon pernae. Manuke ngoceh ana wit-witan. Lah ngendi ra ning wit ta? Ning kurungan ya singo. Lek Basno dari Simorgo persahabatan dengan Bapak Sikam dari Tukar Kawruh. Donya saisine sini gunung mat di sana gunung tengah-tengah mat kembang melati sini bingung mat di sana bingung memikirkan jantung hati ning ngene ora ya? Ya enek to goyangane yo. Ya goyangane yo. Goyang. Ki Basikam dari Tukar Kawruh. Persahabatan Lek Basno dari Singo Rego. Iya, ya. Ya, sebelumnya saya ucapkan banyak terima kasih kepada para jawara, para tamu undangan yang dari Kota Blitar maupun yang dari Kota Tulungagung dan juga yang dari Kota Trenggalek dan juga tidak ketinggalan yang dari Kota Kediri ya. Matur suwun rawuhipun wonten ing pagelaran pentas seniman yang digelar oleh panjenengan Bopo Aman yang bertempat di kediaman beliau yang beralamat di Desa Karangbedo, Ponggok, Blitar. Dan juga saya ucapkan terima kasih kepada Kapolsek Ponggok yang sudah mengapresiasi memberikan izin pentas seniman yang digelar oleh panjenengan Bopo Aman
dan juga Bapak Dan Ramil, Bapak Babin atau Babin Kapitenas yang sudah ikut serta mendukung dan juga menyuyung adanya pertunjukan seni diban. Matur suwun. Ono wit-witan pating cemruit. Persiapan untuk rolling wasit yang selanjutnya yaitu Bapak Jadil Kusbani dan juga Mas Ali Jenggot yang dari Bangke Sakti Sawentar Kanigoro. Jadi kepada Bapak Jadil Kusbani dan juga Mas Ali Jenggot yang dari Bangke. Benojo ngantuk untuk rolling wasit yaitu Bapak Paisul dan juga Bapak Iwan. Jantung hati Mas Layang Seto dari pojok Uyuk Rukun. Persahabatan di Bapak Nasib dari Tukar Nyambi Kauro. guyu nyambi goyang. Iya, tergantung nasibe. Moga-moga nasibe yo mantap. Udah utuh, balik utuh. Udah selamat dibalik selamat. Jadi utuh Pak Nasib lagi. Monggo Mas Layang Seto dari pojok Uyuk Rukun. Persahabatan. Ayo, saya sore saya semangat, yo. Dari Tukar Kauro. Antru Saya sore saya rame. Goyangane yo. Persiapan untuk Bapak Jadil dan juga Mas Ali Jenggot. Mas, yo. Ya. Yo. Goyang lagi yo. Kami lalat Bapak Jadil dipun gantos Mas Bakat yang dari Kolo Jengking. Ya, Dimohon hormat untuk naik di atas panggung. Kepada Mas Bakat yang dari Kolo Jengking. Mas Atau Mas Gareng monggo. Ya, yang ngono berkabet goyang wis. Hiburan kok. Goyangane Mas Seto. Asik. Iya. Iye. Iya, Mas. Jaluk di bare jam piro iki, Nggo? Magrib yo ben. Salaman nababean. Mas Seto, matur suwun. Bapak Nasib, matur suwun. Alhamdulillah nasibe parungi waras. Panjang umur, rezekine akeh, tutuk lek ngomong putu. Nggih, amin ya rabbal alamin Pak Tarjo. Dungane yatim piatu mandi rumah samu ya. Piye to? Ki sapa? Cita-citake. Kaya laron to. Aja rayan. Oh, yo, iki basite padha jenggote kabeh iki. Siji. Ki Bapak Badi. Dari Kolo Jengking Persahabatan. Dari Mataran. Bapak Tukimin. Wis suwi ndak metu Pak Tukimin nggih. Rodok kaku ra apa-apa. Krungu musik pengin. Kepada segenap panitia atau Mas Iwan, rokok yang pintu sebelah selatan habis nggih. Matur suwun. Sapa gantine? Padha birune, padha jangkune. Heeh, ning ra padha setelane. Ya, setelane kalem karo keras, dawa karo cendhek. Sing penting sak jiwa sak salira, siji kurang loro. Ora sae grek-grek Pak Min, sak losmu sak rosamu. Ning dhuwur musuh, ning ngisor kanca. Engko bakul. Rambutan bareng wong loro. Yo, ditamakni jopo mantrani. Mana dadamu, ya iki dadaku. Nyo dodo, nyo bau. Wes ping 3 bro. Yo gantian. Ganti metut, yo ganti dadah. Nggih, matur suwun raipun. Sapa neh? Lek sepuh gadeno sepuh Mas Bakat Mas Ali nggih.
Lek enom yo digandengne enom. Lambi putih mas suwe pundake. Lek ora milih yo oleh sak candake. Piye iki? Lan lek sumber kidule yo banyu urip. Ngantek nyedher ora oleh duit. Heeh, mergo ora bayaran iki. Singo Barong dari Langgeng Budaya. Yo, Singo Barong Mas Ma'ruf. Bapak Sukaji. Oh, coba jurang jaring manuk ae. Hehehe. Oh. Ento. Ki rosane pitung gajah iki. Masih pul dari Kolo Ceking Subontoro. Es. Kerosotan dulur dewi. Dari Blitar. Bagian lor kulon. Dari Kanigoro. Os. Asik. Di tengah nih Mas Bakat. Pak Ali di tengah nih. God. Ya. Waleh rawaleh yo jaranan. Mas Bakat